sakit. Napa nang pun nunggoni keluargane neng ruang ICU, wah wis tangisan drodosan randang wis nggih to. Tidididit tidididit tiu tiu tidididit. Wah suarane ngoten niku Bu, kaya wong dolanan cah cilik niku. Kene saut-sautan. Kurung kabeh kono wong nangis gero-gero. Jedeg ajib pun deg-degan Bu. Ya napa nggih? Deg-degan. Waduh, kayak gilirane kono. Kok gek kene. Pun deg-degan mboten? Deg-degan. Kula riyen nenggo almarhumah bojo kula wong pitu dikukut kabeh. Bojo kula gilingan yang ke-6. Bar subuh ngene. Sadurunge subuh jam 8, jam 9 giliran bojo kula. Iya kula yo batin iki malaikat yo titis menang. Kok titis meneh lho, kok pas ngoten lho. Kamangka nak jenenge kematian ora urut. Urut mboten. Sing tuwa karo sing enom, anake, bapake, ibuke matine urut mboten? Mboten. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakal mati. Jeneng kematian mesti ora urut, Bu. Nak kelahiran urut. Ning nak kematian mboten urut. Contone Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi saya kula contohke sing sedo bapake riyen, nggih to. Sayyid Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Nomor kalih bar Abdullah sinten? Aminah ibuipun. Usia 6 tahun apa 8 tahun nih Kanjeng Nabi pun ditinggal sedo ibuke dalam kondisi yatim piatu. Lolo diopeni kakeke Abdul Muthalib. Diopeni rada sautara Mbah Kunge meninggal dunia. Dioper malih dateng pamane lho. Lika-likune Kanjeng Nabi niku wah sakake niku Bu. Pamane justru saking didikan pamane niku piyambake dilatih berdikari mandiri, dilatih kon angon wedhus.